Andane. Sing dadi juru wicara sapa? Hah? Ayo. Nggih, kula pundhang. Aku ngomong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka ndi? Hah? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok nanun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak Ya. kan nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Mun ngetoke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai. Jengkol anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ya, terus Geger karo sapa? geger kali Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya, alah. Anu nggih. Terus menang sapa? Nang terus. Aku menang ora? Menang kula kali Petruk kali Gareng Kurawa bubar. Ora geleng to. Kowe dia. Wah, la elok, temen. Ing atase batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Nggih niku, kula niku ra mung piyayi tak kalahke piano tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyayi loro. Sopo? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Belane Kurawa ketoke. Wong dilapori Pate Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi nang. Lho, jare pengpengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Wo, Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter. Cukup kuku Pancanaka modar kula. Lah terus Bali. Terus Janaka ora wedi. Alugara wae balik nang karo aku. Adikku lanang loro kan ajari kanggo Alugara. Siap. Titip prani mangan anak hanung parijata. Mbak lumembak lamun mambeng lirumbak ing segara angra. Niki napa? Iya. Kok ya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi Alugara. Ora percaya njajal batumu templekno iki. Niki napa? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekelku saka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi kok? Nggih, kleru to. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Waduh. Abang iki goblok kok. Kuwi kan cewek to. Butuh iki tak gawa ora rasa kaya to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah kok ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono iki. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kowe kok. Piye? Madhep rono. Nah, Tiga tangan loro, ndak tiba. nggih. Mati kowe ajar das kowe. Nah, kene wedi. Kula ora wedi, yakin iki. Dadi nek upama sampean mapalangi karepe Petruk mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan.
kowe derajatmu ming ngaceplik derajatmu ming ana kawan kowe iki ming kawula aku iki ming kere kula nuwun pangapunten arepa kere kaya ngoten arepa pawula kaya ngoten kula nyuwun pangapunten ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga nek ana sing ngarani kula niku ming kere paling-paling wong Astina sing ngarani kere mergo wong Astina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong pun saniki ngeten mawon kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi lho seksi iya sinten sing ajeng pegatan lho seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun sing ajeng murungke sinten sing arep murungke aku Petruk merga Bratayuda kuwi perang kuwi wengis aja nganti kelakon Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina perang Bratayuda Jaya Binangun batal utawa gagal ora kelakon Gong perang Bratayuda arep digagal karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha nek aku sing ngerti omong terus ya ndak mung kaya wayang mati aku ora entuk omong mundur wae ya ning ora gawe perkara lho wis diniati gawe masalah ora gawe perkara ke belakang ya ora ngawur le omongan sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok lho iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan wis atos lagi pertama suarane sampean sapa Mbah asmane Mbah aku Dewantaka ya Dewa Buddha ya Dewa Buddha jarene ajeng murungke perang Bratayuda ya ngono iya pancen kepara nyata kula tak takon Bratayuda niku sing duwe gawe sapa sing duwe gawe jagat ana tembung pira Bratayuda lho kowe sajake nyoba karo aku didu iki kepinterane pendhita karo wong kene iki menang sapa lole ora usah lole iki lagi omongan penting lole aku ki ngalem karo kowe kok ora usah dalem ndak malah ngelmune ra metu Bratayuda ana pira kata-katane yen miturut kowe ana pira mergane Bratayuda ora iso diselaki Bratayuda kudu dadi iki siji Bratayuda loro Baratayuda telu Brantayuda lu tau maca kowe mesti ada pendhita goblok ordine piye Branta Yasmara Yuda ki perange wong sing kasmaran karo tumindak apik wong sing kasmaran karo tumindak ala kuwi Brantayuda Barata wis ngarani Yuda perange Trah Prabu Barata iki turune Trah Prabu Barata kabeh Bratayuda Brata laku Yuda perang sing nganggo tatanan ora ampi awur-awur dadi perang kuwi perang suci perang nganggo tatanan sapa sing utang bakal nyaur sapa sing ngilih bakal ngulihake sapa sing nandur bakal ngunduh mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora diparengake melu sapa aku mergo aku moh nek kok nyaur utang moh aku nek kon ngulihke sing tak silih wong edan ora lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso diselaki kudu kelakon Mbah sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nuwun sewu Bratayuda ki sing duwe gawe jagat sing duwe gawe dewa apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye apa piye ora macem-macem kowe dume pendhita tuwa apa-apa arep diwurungke manusia macam apa kamu sampai naik dhewe ora kuase ringkese ngrembug mangane iki selak wengi Ndara Werkudara Ndara Janaka tak gawa kowe kena nggawa Ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka abu semono kok aku Penemban kowe iso tetep mempertahankan wah kata-katane campur aduk wis ben kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina ning waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk Gong piye to karepe kuwi ora apa-apa sing mati kowe sik moh
Kowe sik engko gek aku. Mo. Kuwi nantang kok njur kancane sing dienggo sayembara ora. Iso ngangkae kuandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, Pancen kepara nyata. ning ngendi mapane wong neter kadigayan? Neng mblabar waja janget cinencang. Neng alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuandane Bagong kowe ladalah nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing pati. Ayo tak tandhingi sak krijamu ngono. Iki piye to cah iki? Mau wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Oh, iki nandake nek pendhitamu pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ning gondelan cagak balik meneh sit ngono. Pendhitamu bablas terus nek pendhitamu iki pendhita sing ora awas paningane. Nggih, Wakil. Nggugu karepe dhewe. Bagong. Nun. Gandeng pendhitanipun mboten wonten. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk Ndara Werkudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Dareno dhewe karo Werkudara. Gus, Apa? kondur ka? Aku urung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis, pendak dinten medaluwe muwun lenggah men dineng-nengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesake kalih Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngerampungke perkaraku ning Ngastina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampean napa mboten apal? Sampean mboten napa mboten kulina? Lho lakon ngenten iki ra wis bola-bali to. Pendak Ngastina ana pendhita, sampean diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kali Ngastina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane ndara-ndara kula. Kok sampean isih percaya to? Mangsawang to. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampean kok percaya? Gus, ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bumung salwangsul sampean digawe kaya ngeten, kok ya ora kapok-kapok. Gitu. Lakon biyen ora padha karo saiki. Lakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampean. Kula niku Panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampean ndahar atur kula mboten. Sesuk nek rampung nggonku bali. Saiki Sesuk aku durung gelem bali. oh, Bagong kowe aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Oh iya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku mane kowe. Ora nek kuwalat. Oh iya tunggalane, ngaku-ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakune siswa karo Ndara Janaka. Nek kowe modele guru sing tegel nang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Nek kowe bungah, nek murid-muridmu dadi korban negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong sabar Gong. Aku nek ngene iki ora kena di aku gelem lerem nek diliwetke. Oh. Nek keraton kok diliwetke ora ana ora. Wis, pun sampean mboten purun kondur. Ora. Nek sampean mboten purun kondur, nyuwun ngapunten lho, nek karo Petruk gawe geger ning negara Ngastina. Perkawis menika menawi namung Kurawa ingkang badhe mambeng keparengipun kula garing menapa diri Petruk menapa diri Bagong tentu mboten badhe wonten kerampunganipun. Lajeng Samangke Werkudara kaliyan Janaka ingkang dipunutus supados ngunduraken Petruk kaliyan Bagong. Menawi kaliyan Werkudara Janaka tertentu panakawan menika mboten badhe wantun. Dimas Werkudara Duryudana kakang kuwi
Janaka wonten timbalan. Ndak dawuh ngundurke Panakawan, aja nganti gawe geger sarta aja nganti gawe srana nggone bakal bapa Mremban Dewantaka nurungake Bratayuda iki mengko gagal merga Panakawan. Yo ngestake dawuh. Inggih Koko Prabu ngestakaken dawuh. Paman Harya wonten timbalan Budana Paning Prasata Kurawa kinen ngunduraken Panakawan. Inggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Harya. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Salsa kondura daton jelok saking dampar kencana nampit gambaran gading. Kadheraken sanggaring Pramban Cekti manggu ketanggung Joko Paloro ingkang sampun ngambil patraning Prabun. Kawis dengan saking Mandura tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candrane Sang Sri Naranata. Gong dadi tenan iki. Penembahan Dewantaka Dewa Buddha sajake pancen yo nesu tenan. Rasa semlang terus. Paling pol Kurawa sing dijokke ha to? Sawade wis didhawuhi karo Bapak Semar nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundura negara Ngamarta, Petruk Garing Bagong tak pasrahi Purbawasesa. Mangsa bara nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ha piye meneh? Nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan, nek ora dipeksa. Ning iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wis ora masalah diajepi. Kalah cacak menang cacane mungsuh Salta Kurawa rasa wedi to. Ha iya. Aku ya ora miris kok. Ya ming sak sing tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku. Gareng nendi coba pitungan. Aja to arep-arep, gareng ki matane kira, sikile becik, tangane cekot. Kae ki rasah dijak gelut wis kae penggembira wae. Ngono ya. Sing temandang kowe karo aku. Ya, manut pokoke aku mung karo manit karo kowe engko nek nganti adi bali ora bareng karo Ndara Werkudara, ora bareng karo Ndara Janaka, mesti ya bapak nesu. Monggo bapak iki nek duka kaya ngono kae, ora tau nyerengeni, ora tau getak, ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh. Ning ming meneng wae. Monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak iki ora kok nesu, ora kok mencereng ki ora. Biasa ning atine mesti kagol, atine mesti kogelan atine. Ha iya. Monggo nek wis kebacut cacat atine bapak ki angel. Ha iya. Arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa ki rasane bapak ya gelo, awake dhewe ya rasane gelo. Ah dhewe ki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya, Truk. Ha iya. Wis tata-tata wae, Le. Sapa sing ketok, sapa sing arep mepalangi ade mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Wis tak niati tenan. Wis aku ya wis arep niat tenan pokoke. Aku melu kowe, nek kowe niat, aku niat. Nek kowe kendho, aku kendho. Nek kowe wani karo Kurawa, dirampungi wong loro, Truk. Iya. Ning kono 100 e. Lah terus? Ah dhewe ngono kae. Wong wani rasa hitung-hitungan cacah. Wani ngono wae ora usah ndadak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. Mati diwujudi kok. Mati mbelani bapak. Mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka. Langsung mlebu swarga. Kuwi sing ngomong sapa? Kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati bener. Mati nglabuhi wong tuwa, mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga. Oh, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku kuwi dhewe iki nglabuhi bebener. Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundure negara Ngamarta iki. Perkarane ora kok ming cilik lho, Gong, ning gedhe. Iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndara Werkudara Ndara Janaka ning negara Ngamarta kuwi tumrap awak dhewe kuwi lelabuhan sing utama. Oke. Ya. Wis diteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang. Ya. Ngono nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, sing gelut kowe. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh iya. Tegese sing ngomongan kowe sing nandangi aku. Heeh. Ya manut wae. Lah kalau Gong wis. Wah, lah wis akeh banget gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi?
Ayo apa? Wah, soto Kurawa, Truk. Heeh. Ngarep dhewe Sengkuni, tatai nang kene. Tatai nang kene kok. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggana magawe gelar wang Wila dalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kose. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petro to? Ha ta ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya mung aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip sing dinteni apa ta ni? Wong urip sing dinteni modar. Ku mung kari antri, tak omongi. Mung kari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi upati urip ro manungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, rasaku ki ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka kok wejang. Wila dalah Ora dalah iki serius. Tru, ngajati lho. Ya. Padha-padhane loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine wis sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma iki brengose ra kaya ngono kuwi. Wis Citraksi Dhuwurmu. Udu Citraksi kuwi. Weh, domonge kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu. Udu. Oh, berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu. Surtayu. Tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wes ra masalah, ra tau tepung kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa Sing tak wedeni awakmu. dibantangane Surtayu pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Dibantangane Petro ambyar. Maju terus. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petro ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki margane panjenmu. Mang maju mriki Ndara Surtayu. Nek ajeng kewirangan mungsuh pono kawan Petro.
Edan aku kena terus lagi. Mati. Ning aku njaluk cara aja meneng bae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwara wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng bae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng apa piye? Mendonong wae matane. Kowe malso. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku menang kok isar lunga. Tro, es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok ahe kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Sotama. Kowe mina karo Sotama. Cubrok. Turun. Aja meneng wae kowe ora nyebelekke Sotama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang aja mentuk tinggal mbiyang-biyu. Tuprok. Ora cuprak. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggep apa? Tuprok. Apa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula man. Adi kula lara. Lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Piyambake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul lambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggih rai, kula jotosi nggih dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis? Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus sangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane. Alah, Satama. Ditabah-tabahke ya nggih. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampeyan pun sembrono. Ibu kula niku widodari. Ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti, mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan pun sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa man? Wedomongi kok ora gugu. Wah, kaya sak ngisoring dramakan pakatine Kanjeng Rama. Pendhita kundang menyer-menyer kok mintrima ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sampeyan niku sembrono wong kok pacuan kuda ora. Sakit mamahku lho. Man, apa? Napa niku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu ki nglidik.
Mula aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Kowe ndak patutan ro bapakmu kok sampeyan ku ngoyo woro senane. Omong kok sak pinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan iku wonten apa bocah? Sampeyan iku wonten apa bocah? Ngerti santaman iku ora bocah ora dong mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungso sampeyan iku. Keparat harus meneng jajalanan. Kakang. Kowe aja ngecewer anakku lanang Satama. Ayo, nek pancen para kawan kabeh padha wani karo Bawandana. Ungano dadamu. Maju legane ngatu glandang cundha manek ora jeblok ketemu aja tuntang Bawandana. Kuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacak. Oh, senengane ngeceh arek ora. Petruk kancung bolong Bagong penyakit karepe dhewe. Ngono-ngono ya kenane aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bawandana. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curang. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Penyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niki lho. Alah pono kawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Cuplok. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Tuprok. Tuprok. Strayali binatang. Nyakit ngono ning jajalanan. Oh, sengkune kaya tentuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bawandana. Gumen ae. Ing atase Ponokawan kok dong sejarah iki. Iso mirang-mirang karo Bawandana. Iya. Perat. Sengkune perat. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Perot yo men, bani sampean pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem pira-pira. Nek ora bedet. Perot, bedet. Perot, bedet. Radet, radet. Perot, bedet. Petra. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Oh, nguku karepe dhewe dewate. Pripun? Kula wonten napa mboten? Dur, nun. Rene le. Mungsu Ponokawan nek nganti kalah isin kirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lho trajange wala kalok rangkete mbok siji. Joget kok sikil duncal-uncalke sakarepku. Joget ki bebas kok, Mas.
Ayo sampean mriki aja napa nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bondo tak krincung sikil Pak tugel gulumu babar pisan. Kowe lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso njero langit. Ayo sing dadi nyatane. Ya. Lho. Ngopo iki? Lho sampeyan aja napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora tak dadak kokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Ya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Ya. Saka mburi kena bebas, ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tutuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang iku bacot kendel wani mati. Ya. Lho mbangane halo. Guajul pisan prata nuntune apa ora isin? Ayo. Ayo. Aku ya kendel nek mengko kendel kaya kowe. Wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nyo, ayo. Oh. Wedi marep tamu ora masalah nyo, ayo. Ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki. Nyo. Lho, mburi wae piye? Nyo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nyo, ayo. Ayo. Kaya kula nyo. Iya nyo. Wani wae isih. Ayo. Mburi wae piye nyo? Mburi nyo. Isih. Santai. Oh, terus ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokean gerak, rasa kokean obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, dosasana kok oke modern kok. Sampean sih napa kula sih? Marun. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampeyan iso mecah sirah kula. Tuh. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik omong tak matek. Yo, wis. Wah, pecah sirahmu. Go. Ai. Biar kowe. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten, nyo. Ping pindho sisan. Kowe duan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Sak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Mriki. Nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Oh, Pangeran Pati emang karo batur. Yo pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Ayo. Siap. Ngati-ati ya. Lampu piye merinding awak. Yo gentenan. Nyo, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Lah iya. Nah, pisan gas duan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Oh, iki lak dijambak ngene iki kok. Aku ki Pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ora ono Pangeran Pati ora ono batur kok. Derajate padha nang kurang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora wong ndi mau wong. Iki kok ya ana Petruk. Kene ya ana Petruk, kene ana Petruk. Niku sampean buyer. Wah. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya.
sak kuat-kuatmu le toto-toto. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Ya, ada aku mung turu dela terus. Ora apa-apa ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana mane cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu gak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Sanggone bapakku inggih. Wah, yo kene mlayu-mlayu. Urawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Sultan Toha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang ngrepeki aku. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus Ngene wae. Ya diwaneni yo. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho. aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Faihung. Faihung nyek nek iku ora Faihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Faihung modar tenan. Mulai wae ning negara Ngamarta matur Kakang Semar. Yo. Melayu wae nang kowe ngojek wae reng. Ha ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dian goleke ojek ya grab. Grab-grab kurang didit kok nganggo grab barang. Rasa kok ngomong ayo melayu kok. Yo melayu saiki dina iki. Yo le yo, ayo. Apa e? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Mudyar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina iki Ndara Baladewa. Petruk. Kowe sing kaeke kene Negara Ngastina. Ya ora. Taman ana Kyai Nenggala. Nyus. Mudyar. Bagong maju lolo ing negara cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nek pangapura.
Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Nah karanganku. Karangan iki bakal mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Petro. Ngono. Ngopo kowe mlayu? Ngopo kowe mlayu? Kowe iki nek kon ngomong pisan ki sing cecok le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, Mane ngopo mlayu? Ah, aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. terus, Gong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep kok. Wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo. Nggih, kula pundhang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka ndi? Saka ndi? Gong, kowe iki kok anun-anun. Saka ndi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak Ya. kan nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu, Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Mun ngetoke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai. jengkol anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ya, terus Geger karo sapa? geger kali Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya, ora. Anu nggih. Terus menang sapa? Nang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora geleng to. Kowe dia. Wah, la elok temen. Ing atase batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene iku, kula niku ra mung piyayi tak kalahke piano tak dol kok. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyayi loro. Sopo? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Belane Kurawa ketoke. Wong dilapori Pate Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi nang. Lho, jare pengpengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Oh, Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter, cukup kuku Pancanaka modar kula. lah terus Bali terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabnya ketemu sampean mesti belani Kurawa. sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok mbok? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku apa ya Tru? Wis lho dilakoni. Diamper sik. Mulane kok kuwi kok wis terus sithik. Wis metu sithik. Diamper sik. Wong wedi kepoya ya padake. Ha iya. Sing ngundakku bilani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampean niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah kok. Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku sendadina srawung karo Rasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok aku pendadar aku srawung karo Rasata Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora budi candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora menang wae to anggere nggih. Kok orang kecepetan ya ngono jam sini. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus Lho, nek pancen Werkudara Janaka teger karo kowe, aku sing ora trima. ora trimo maksude? Yen perlu kita labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Aku nang kono.
Aku artos malah kleru ndas. Iki aku lho sing marai. Iya, iya. Estu Tenan. lahir batin. Lahir batin. Mula nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun rasa. Aku sing dipercaya. Ini gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora kowe. Alugara. Iku aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk cuk cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh kok, ana sing diuripke. Oh, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balekke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sagedhangan iku mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng bokor sadang ora kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. Yo tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara wae balekno karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo alugara. Siap. Ing titip prani mangan anak hanung parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segara angra. Oh. Niki napa? Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi alugara. Ora percaya njajal, bathukno templekno iki. Niki napa? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndiga? Iki Ngeleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abang iki goblok kok Kuwi ora cewek to. Butuh iki tak gawa ora kaya to. ya. Nyembah ping 3. Ya, nek ora nyembah kok ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbak Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono iki. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kowe kok. Piye? Madhelono. Nah, digawa tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Kuwi pancen cah edan ora. Aku mung jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kowe nek nganti tekan kowe dadaku aku mati tenan. Ayo ora mungkin ya. Minggir. Ya. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Uiye. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecam kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis. Iya. Kalau jawane wis ngono bagus wis to. Kowe malah ora wae ketipan kene negara kawon mati jeneng kowe.
Adikku di. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panjang bener ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Malugoro satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sababe jen aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten Koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani genjasi karo Panakawan. Kowe ora eling, Janaka. Kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petro karo Gareng karo Bagong. Dimong wit semono, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti traprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngira-ngira labuhane nolo Gareng Petro karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petro Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tandangana Kyai Alukala Jaya. Maning jajalan sultaning bangun weblesan ora ngerti lho iki panjal maning nata Mandura Prabu anu sudah apa ora Ndara Janaka wedi to karo aku Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji Kowe nek sing gawe dolanan aku ajar kowe. nggih ngerti sampean kok ya klithah-klithih ayo Ratu dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Barang kowe dadi aku kok, to? Kowe ngaku nek aku kena syuting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to? Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya. Wong tak awusi kaya ngono kok percaya. Perku dolo dundurke. Siap. Dundurke ape? Perku dolo dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadang wong kakang ora sah. Ketonton terus ya aku. Ndara Werkudara Amo Suramrata Jayamrataya. Wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampeyan tak pateni sisan, Janaka pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta diwasenake. Wah, edan ora edan jajal kok piye? Wah. Edan kowe. Aja ndara kane-kane. Aku kok ngoyak aku Werkudara. Dek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa? Kurawa rasa nggawa Nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Alugara kowe menang. Kan balik iki. Ayo. Lho. Lah yo kene. Lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nyo. Bagong, ora sembrono. Nyo. Bagong. Aku wegah. Tra. Kene yo. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampan ana sinuwun matur sembah nuwun tanpa. Iya. Bagong ora sembrono. Nyo tampan ana. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa sing nglabuhi setok nggo gujek. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep go ngopo eman-eman ki? Enggak. Gong.
Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku arisan pusaka ditutuke nggon bathuk. Anu goroke nek nyimpen dak di ngono-ngono ke. Kaya nggon aku nek nyimpen yo tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe. Mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, ini aku tak jarbukan. Kowe sing nalar. Nggih. Apa mundur? Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk. Nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal ngurungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka matine to, Gong. Wah edane. Anak ngerti kaya ngono. Kula tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Sekondara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kok tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek. Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandhet teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Ora ratu nek tok gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang kok? Iso wae. Mentok-mentok tak kandhani, Dok. Mentok-mentok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo, mang tenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih, wis tak kira. Reng, apa? Ayo mulai. Yo. Petro. Iya. Petro tak sikut raimu lho. Niroke karo aku. Men ketok kaya nek ratu padha ratu. Ratu dengkelmu mlosot. Batur kok ratu ora. Petro kosek Petro nggih. Aku tak matur Koko Prabu. Iya. Yo dengkelmu mlosot. Lali kok ya. Koko Prabu. Nggih. Kula sampun mangertos laman negari Ngastina. Ya, sabanjure. Menika kula kan Kakang Semar badhe nyaketi negari Ngastina. Lho, nek nganti ana pengamuke pendhita ingkang bakal gawe pati ning Kyai Prabu apa Dene Semar. Kula malah kepengin badhe sumuruh pendhitanipun niku kaya ngapa kok gegerke jagat. Arjuna kula wonten maring adhaw. Titiwanci wis nekani dina wis prayoga, petung aku wis bener. Iki dina ingkang wajib kowe karo aku kudu mujudake tumbal. Yo. Tumbale apa? Nata Ndarawati karo Semar Raja Wigiringa-ringa aja walangati ayo ketemu menyang endi nggone tumuli dipateni. Wah, patenane. Lah kok dadi pendhita mau nggunakake Werkudara karo Janaka Petruk. Lah nggih, niku sing nyemelangi teng riku niku. Nek nggunakake Parasata Kurawa, wah kula tanggangi dhewe. Gong, ayo Lek.
Aku wis nampa amplop karo raup. Piye? Aku wis nampa amplop arep raup mulih. Mulih jengkulmu ora rampung kok mulih. Lah kae wis do dikukuti kae ting klonteng kae lho. Lah do biasa-biasa wis arep bubar iki. Ah iya yo ngene alon-alon rasa susu ora. Petro, Nun. Arep tak goleke mungsuh. Mungsuhe sapa? Wis menengo wae aku tak matek Aji Pameling. piye kok suwi piye? Biasane matek Aji Pameling iki terus teko e. Iki ketoke sampean pun mboten mandi. Gajul cangkemku. Ana wong topo kok cerewet bae. Nek kowe ora omong ki tumuli wis rampung perkarane. Menengo sik. Nggih, nggih. Lho, Gatotkaca wonten dawuh. Adimu nanti? Adiku sekolah. Rene. Maju terus. Moh ati sikut kok kon maju. Abimanyu mbok menawi dereng dugi. Lho gak iso urung tekan ki piye? Abimanyu kok telat nembe adus wae. Iya ta kaya arep ketularan awake dhewe ya, Gong. Heeh. Satria-satria kok do sembrono. Timbali kengro kok Gatotkaca wonten timbalan Abimanyu wonten dawuh. Bapakmu arep nerak pacak nerajang perbatang. Barengipun melu Kurawa kepilut karo pendhita jenenge Dewa Buddha. Malah sajake arep mentala karo Wakmu Indrawati mentala karo Kakang Semar Badranaya arep dadekke tumbal wurunging Bratayuda. Kanjeng Rama. Iya. Wih ladalah. Kanjeng Rama gadhahi pemanggi kados mekaten. Mula ta mula kowe petukno nek kira-kira bapakmu dijak kundur gelem wane ana. Sendika menawi kula kuwalat aku sing nyangga sendika. Ayo Bagong ki arep ngopo? Ngedot cekat-ceket kok senengane nggawe perkara lho mbok kajenge menengke mawon Bagong kok gagas sampean ora. Abimanyu kasinggih Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi golek wiwakmu Ndrawati menawi sampun pinanggih bakal tak mboyong ning negara Ngastina menawi sampun dumugi wonten negari Ngastina Abimanyu kowe bocah ora ngerti apa-apa ora usah melu-melu perkara iki nyuwun pangapunten menawi Kanjeng Rama badhe gendhak sikara kanjen Kanjeng Ndrawati kula ingkang boten narimakaken yen kowe ora trima kowe arep apa kula nderek kersanipun menapa apa kowe wani karo bapakmu nek pancen wong tuwa luput kena ngapa ora diwaneni lho kowe wis dileboni dening Wakmu Ndrawati teko kowe wani karo bapakmu Rama Kundurna mboten bali nendi wonten negari Ngamarta aku ora bakal bali-bali ku yen wis wurung Bratayuda Jaya pinangun nanging ngaten panjenengan wangkal nek wangkal aja kelakon dosa ayo Abimanyu mungsuhmu pecah sirahmu pecah genti lho Gusti Abimanyu iki merganing patimu ayo tak laden Januk
kaget anjlok ning arepe bapak nganti merinding awakku Rama kundur mboten Rama Kyai kundur mboten baliku yen wis urung Bratayuda naik katen kula ingkang kedah meksa wah bayi wani karo wong kerang